Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku ini rek ating spill wayang. Iki wayang Kresna. Ana telu. Iya. Iki Puntadewa, Janaka karo Kresna. Iki Kresna iki. Kresna Jawa Tengah. Nah. Ini Kresna Jawa Timuran ya. Itu pelasane Sartono. Becujong Trawulan. Trawulan. Dia berjanji pisan bosku. Pelasane Mas Sartono. Apa ya? Trawulan. Iki lucu. Becujong Trawulan. Oh. Saiki Puntadewa. Iki Puntadewa remak iki ketunggu ya ini. Awas sih. Awas. Koyok Awas. wayang kertas ya. Apa yang apik iku. Biyen tapi. Iya, teko Pak Disurono iku, teko Pak Naryo. Iki Iku si apik iki. iku pelasane Pak Dartono. Rasane Pak Dartono. Hartono Oh, Hartono. Trawulan. Apik Marto ya. Ya Puntadewa usah. Isi mau apik iki. Ganti. No. Dapete kabeh kayu. Mojokertoan iki pelasane Mas Hartono. Janaka ya diluk sing apik lho, gak oleh disepetno ngono. Iki lawasan. Awasan iki. Tapi mandi, Mandi. apik. Sikune apik, ikune lho tatane apik lho. Tuku nandi? Iki Pak Disurono. Disurono. Iki Hartono Jombang. Oh, Hartono Trawulan. Aduh. Iki lawas iki. Janaka. Kayak perang Bharata Yudha kan ya. Ini pisan. Ki sing digenti gapite ya. Iku dudu iku awet khas. Pelasane Mas Hartono. Oke. Mari gias. Kresna yang ana telu, Puntadewane ana telu, Janakane ana. Sampai papat iki, konjone ya 1. Iki piro ya Janakane? 6. Puntadewa. Pamane. Iki apa ya? Iki. Iku bola kiwong koe. Iki sik iki bola tengen sik bola tengen sik. Wis. Saya gak pecung iku sapa? Iki sapa iki kok gak pites. Ya, Sing ku bagian dewa-dewa dhewe engko, dewa-dewa maneh engko. Mbon.